Sapa-sapa Mas Niko? Bukan. Jadi sebenarnya itu bisa dipakai. Oke. Cuman sekali lagi mereka nggak mau. Gitu loh. Jadi sekarang paspor sampean sudah jadi, ya. Oke. Visa sudah selesai. Terus apa yang bikin ruwet? Nggak ada yang ruwet punya sampean itu. Mereka aja yang bikin sampean ruwet. Bisa dipahami nggak? Dia itu bilang mesti daftar nih PAP nek Semarang gak iso, nek Madiun gak iso, nek Tulungagung gak iso ngono Mas lah muni. Lah aku lho Mas sampe wirawiri nang Capil lho aku takok-takok ngoten. Yus gak iso lho balik dirubah iku ngoten. Gak bisa, bukan masalah bisa dan tidak. Dia nggak punya kenalan tuh PT ini sampean itu. Paham Oke. nggak? Aku iya, aku mau tak jaluk paspornya. Oh, Iya. Mbak, gak iso juga kok jaluk. Kita usahakan. Kabari lo agent telepon sudah diusahakan toko ya ini toh Mas, sasi. Ya lapor polisi lah kalau nggak boleh lihat paspornya. Nggak boleh minta. Paspor itu paspor sampean itu HE sampean. Kalau dia ndak ada kelanjutan digas aja. Kalau aku sih gitu sih. Tapi ya kembali lagi sama sampean, aku ndak paham sampean hubungannya apa sama mereka. Sampai sejauh mana hubungannya. Nek aku mendengar ceritanya sampean loh ya. Visa sudah selesai. Terus dia ngusahakan uji rekom aja kan ndak bisa. Bisa dipahami nggak? Iya. Kalau dia nggak bisa uji rekom, berarti dia nggak punya kenalan dong. Boleh nggak saya bilang kayak gitu? Iya. Dia ketarane ngoten. Nah iya, nggak ada orang PT yang nggak bisa merosesin itu sebenarnya nggak ada. PT itu dibikin sekali lagi sebelum dia bikin itu pasti link di Dukcapil ada, link di Snaker juga ada, link di Disnakernya dia yang nggak punya paling. Ular ulur harapan jaluk sampean tambahan Kak Wani paling. Bisa dipahami nggak? Iya. Lah aku tanya mungkin kesalahannya nek awal iku lho anu Mas, pas awal dek ID niku kesalahannya mungkin. Mbak sampean Indonesia, aku harus cerita koyok piye sih nang sampean Indonesia paham nggak? Iya. Kuncinya di Disnaker dia nggak dapet. Iya. Nah, kalau aku bisa ngizinin, nah aku bisa ngatur. Ayo, piye terusan deh. Nah, sampean njaluk gak oleh. Makanya paspornya ditahan iku lagi pula aku gak ngerti ya. Setahu saya ini pengalaman saya. Ya boleh dibilang salah atau benar. PT itu dapat uang dari agent. Iya kan? Nah, kemungkinan dia sudah dapat uangnya. Tapi giliran minta orang dalam lagi, duitnya tidak cukup. Hitungannya. Sampean sing digawe kalah-kalahan. Aku paling gak seneng wong nek ngene iki. Mempermainkan teman-teman. Wis direwangi. Nggih kula kali Mbak marketan iku lho, niku 2 orang pokoknya. Nah. Makanya sampean gawakno. Sampean wis entek piro di situ? Ke PT ya aku ki yo mek cuma paspor iku sebenarnya sih maksudnya Mas. Bayaran ae lah paspore wis. Ben dhek gak iso ngurus. Paspornya kan aku bayar sendiri ngoten. Loh, paspornya sampean bayar dhewe? Enggak, 2,5 juta. Wah, harus diminta itu. Tuntut polisi aja nih kayak gelem. Parane wange. Halo? Nggih. Dilaporno itu data dokumen pribadi loh. Terus aku gak ngerti sampean hubungannya apa sama dia. Wong paspor ditahan-tahan proses gak jalan-jalan. Nah ya, tiap hari tak tanya ke agent just tanya, katanya cari solusi. Lah aku kon wirawiri nang Capil dhewe punya iso ngoten aku wis takok wisan. Tidak iso lho balik lek online soalnya kan yo harus masih sama kan
Kon sampean ngurusi kon ngurusi dhewe. Lah wong sampean proses karo dhek oleh dhuwit saka ejen kok sampean sing kon ngurusi lho. Piye maksudnya? Bener enggak? Nggih. Lah terus aku kate nulungi sampean ini nulungi piye? Enggak gelem ya dipekarakno no. Nggih. Nah, sampean wani apa ora gitu lho garekan. Kok selak kadaluarsa visane. Parane omahe ae, wis endi pasporku kene. Kan ngono gitu lho. Apa takonane kan ngene to Mas jawab enggak tak cari solusi lagi, Mbak, cari solusi lagi. Enggak ngoten mawon. Kuwi kan PT Pusat kan Jawa Tengah mriko. Wis mana anti paspore ngono ae lho. Wis gak usah rame-rame wis di paspore. Nek dhek gak dikekno sampean rekam. Pasporku ndi Pak, nek awakmu gak iso ngurusi rekaman kabeh iku semua. Sesuk dilaporno nang Polsek apa Polres. Saya mau minta paspor saya nggak jadi berangkat sama dia kan terlalu banyak bertele-tele dilarang. Ngono wis ndang dibalekno kok. Timbangane dhek kita pekarakan. Nah iki lho buktine suara aku duwe. Nah, ono nek perlu nggawa seksi sampean wong loro nang sebelah sampean. Iki seksine aku njaluk gak diwehi. Ngerekam yo, seksi yo, selesai sudah. Dek gak ngekekno. Garap. PL iku Mbak, PL. Aku rasa sing ngurusi sampean iku PL dan PL-e wis ditolak karo PT-ne. Dek mbingungi karepe dhewe. Paham gak? Iku ki kerjane double lapangan karena PT ngoten lho Mas iku kan. Nah buktine nek nang PT kok gak iso. Lha opo PT-ne ra duwe kerja sama? Apa ra duwe wong jero? Paham gak? Nggih paham. PT-ne iku gak gelem. Gawe PL iku gak gelem. Akhire sampean sing di udes-udes wong sampean ngomong visane enek jirene. Terus dia ngomong iku tanggung jawabmu wong PT bose kono ngomong ngono balik. Gak enek ceritane Mbak, visa itu jebol loh. Kok sampean uji rekom gak iso ya ora enek ceritane. Nggih PAP sing mboten saged. Nah, PAP gak iso. Pas aku ke sana bilangin ini bukan kesalahan PT kita ya, ini sebelumnya sudah kayak gini. Lah aku kan wis dari awal bertanya toh, aku kan ngoten ya. Katanya kan bisa kan aku kan ngoten. Makanya minta paspornya wis kalau nggak ada solusi. Sampeyan yo sing tegas pisan. Yo aku sing salah kene pasporku gitu aja loh. Halo? Visa sampean kalau sudah keluar kan sudah atas nama paspor itu, sampean wis tinggal budal ae jadi turis. Jalan-jalan gitu kan. Nang Singapura apa Malaysia mulai Medan apa mulai Batam. Marang nung golek transitan langsung budal. Saka Singapura langsung Hong Kong. Nang Hong Kong diterima sampean visa wis siap kok. Dengan paspor itu. Apa masalahnya? Wis ah. Aku ngasih solusi nang sampean ya, Mbak. Nggih. Heeh, tinggal sampean dhewe ngecakno ilmune nang dia. Wani apa ora. Jadi aku wis gak iso apa-apa, Mbak. Wis sampean dhewe sing mutusno. Nggih. Ya, aku nggugu omongane sampean wis bisa medun. Paspor wis enek. Wis satu-satunya jalan diminta semua. Nek gak iso dilaporno sisan. PL-e sak ejene, sak PT-ne menipu, tidak bisa memberangkatkan. Penipuan. Woi, kasusnya keren. Kasusnya keren sampean. Merugikan saya. Iya, Mbak Makitan bareng-bareng ngoten paling. Jaluk. Sama Mbak Makitan iku tuh. Iku kan paspornya belum dikasih. Ya pokoknya sak geng saling menjadi saksi. Saling melaporkan juga. Ngono-ngono iku ora digawe pelajaran kenaan, Mbak. PT sak karepe dhewe. Wis ya. Nggih, matur suwun, Mas. Nah, sampean sing semangat. Aku dhewe yo. Ngombe bodrek. Iya, aku ngombe bodrek rasamu mumet sirah. Lah mangane aku sing ora melok urusan melok mikir piye jal. Ya.
Oke, sampai Nggih. semangat Mbak. Yakin punya Oke. jalan. Ya Oke. ndonga sampean njaluk Gusti Allah. Bendang cepet budharene engko mangan rawon nang kene. Oke? Nggih. Wis semangat Mbak ya. Nggih, matur suwun. Sehat selalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.